Gerakan Minto Basuki genten gak udan guys, dalane garing sering rano bekas ngono gone dalan garing sering gini. Minto Basuki melune bagus tengah sawah Minto Basuki ya atau jalan pinggiran bar ditalut terus diuruk di samping-samping ya ono lemah ngene pinggir jalan itu kaya pinggir kono mau sepatu kono mau udan terus ini jalannya garing sering apik ora bekas banyu blas garing trending rano bekas kayak banyu-banyu nang dalan gak ono berarti kan ora barudan aman. Tuh gak ono bekas banyu nang dalan. Nah barudan mesti kan ono banyu nang dalan. Apa itu jenenge bekas hujan iki gak ono berarti daerahnya terang. Langite pun ya apa itu jenenge lah. Langite pun ya padang. Enggak peteng kayak kono mau hujan. Ana mesin sliding ini gimana? Iki dalane kagek ditata iki guys. Bangun sering. Tuh hati-hati jalan di bangun gawe siring pas ono kok katut ae Mas. Siringe ditata guys keping kalenan ben ora lorot aspale ini jalan gak lorot kalenan kan tertek guys gerakan sing kono kae kereta toripan sapi podo-podo kerete tapi beda juga yes terakhir kan balik desa iki balik desa nih terus raine teko masjid tikungan perempatan tikungan tikungan lumayan tajam gas banyu apa jalan banyu tangki biasanya gini dulu jalurnya masa jalur ini enggak banyu hujan guys kan ini baik guys kan pertigaan arah Polsari Arum. Oke guys.